Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Lama tidak jumpa, kita dipertemukan kembali wonten ing Desa Getas nggih Mas. Alhamdulillah awit berkah pangestunipun pepunden kula panjenenganipun Mbah Haji Kastur. Betul. Tak karo nata ambekan. Wah. Kok nata ambekan barang to Mas? Hadek ora nata ambekan pi pengendange peh nom rasane leng ngoyak masyaallah. Loh, itu dicocokkan kawula muda harus semangat, harus betul, prima. setuju. Dasare Piyai Nom luar biasa pengrawite nom-nom kabeh, nom-nom kabeh. Nom, sindene nom kabeh. Meratandani guyub rukun semangate kawula muda harus bisa lebih dari yang lain. Betul. Luar biasa mulo iki bintang tamune golekno sing nom. Nom-nom kabeh. Niki wau upama nimbali nuwun sewu Pak Gareng Semarang. Ya 15 yuta ki. Oh iya. Pak Gareng Tralala ya 12 ki. Heeh. Lah nek aku rak cukup 1000. 1000 mangan jaba. 1000 mangan jaba. Ah moh to. Niki ora dadi boyo ngopo Mas. Ora perkara ukurane dhuwit niku mboten, ukurane yalin silaturahmi. Sapa sing gelem njembarke silaturahmi insyaallah dijembarke rezekine didawake umure amin Allahumma. Amin. Wis tak bekteni bengi iki gandeng nun sewu kula nek kalih Pak Haji Kastur niku wis koyok putune dhewe. Putune dhewe. Iki mau aku jagungan kalih panjenenganipun Pak Haji Kastur. Sampun jagungan nggih? Alhamdulillah ape dintukno putune aku Mas. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune. Mbok tagih harepan Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah gung nek tau. gur sinden Jilo 489 kaduan Mas. Cuantik demes besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. karo putune Mbah Kastur. Luar biasa. Upama aku untuk tenang karo Mbak Ida luar biasa cocok Mas. Cocok sing ya? lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah, Mok kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. aja nyepelekke Mas. Heeh. Nuwun sewu ra umuk ra sombong, Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan. Lho, lah kok tekan kene kok kuru cilik. Lah genah kodanan mengkeret no Mas, Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gede nah. Oh, pengaruh ya udan Lah ya. kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuke wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis lah kabeh meh rata Mas. Meh rata. Wilayahmu ya. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu terus Sendi Kedung Tuban terus Randu Blatung Doplang wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Titil kuwi Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan kok nggur Bang Titil lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Berarti ngene iki dioneng-oneng ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Alah ora asline Mas aku. Iya to. Aku bengi iki mau lah nek aku setuju aku. Golek jodoh karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karewan gelem karo kowe? Alah, ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Lah air putih apa manis to angger nyawang ora ya manis. Ya. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono ki. Mbak Ida ya. Luar. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ono sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak, tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wis SD kae. Jenengan Ya wis sunat to ya wis cilikanku kae. mosok Entok. Wis gerange semene ora sunat lho. endi? Ya kok Mas iki tetak karo tatak
Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keselamatan. Lho nek wis ditetak, kuwi engko muga-muga ya muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi kesunahe wong agama Islam. Amin. Lho golek keselamatan. Tetak khitan, anaknya bahasa lainnya apa, Mas? Supit ki apa, Mas? Supaya untuk barang sing nyepit. Apa? Eh. Supit sik aku lagi, Mas. Iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual loh ya. Gonku gak ono supit, Mas, gak ono gonku. Gak ono. Kene tok kata aku gak paham aku nek supit. Gak ono. Lali aku. Mangsaku kok tetak khitan. Sunat. Nah, nek sunat apa? Supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku rak diguak sethithik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek bisa langsung sur. Kandhani gak paham jenengan. Oh, gak paham ya? Ngalah nek jenengan gak paham paling sunat wis mau mangkat ngono tok wis. Nek aku lho Mas, apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok. Mosok enek teliti barang. Wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih. Tiang khitan, tiang sunat niku lak dipotong to. Dipotong. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik. Saya cilik kuwi nek secara logika. Nanging kuasane Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya cilik kaya kathok. Lah kathok dipotong saya cilik. Lambi diketok saya cilik. Ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gede. Kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah bengi iki kaya panjenenganipun Pak Haji Kastur kalih putra-putranipun Pak Badrudin kalih Bu Dwi Puji senadyan to paring sedekah insyaallah Mas ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah amin Allahumma amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to, sunat to. Iya. Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Tak swamplok kowe engko. Oh lah bocah iki malah saya menteles iki. Lho nek piye to jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Ngene Mas, tak lurusan. Piye? Nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing urung pati dewasa, gagasane gur tipis. Ngene lho Mas, maksudnya awake dhewe iki perlambang. Diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah. Ben rezekine awake dhewe saya sempulur. Oh sing disedekahne duwite. Rezekine Mas, rezekine kuwi ya satu untuk semua, satu untuk selamanya. Iya. Ngono ya. Iya, paham nggih? Paham. Alhamdulillah as-shadaqatu tafulil balak. Sedekah kuwi minangka tolak balak. Insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji tinebihna saking sial dangkal cinaketno bagya mulya pinaringan panjang yuswa tinebih saking memolo cinaket saking bagya mulya amin Allahumma amin. Uga tak dongakno piyai pundi wau getas tuku berase ketan piyai getas kabeh antuk keselamatan amin. Tuku beras campur jangan semur piyai getas sedaya panjang umur amin. Wis lho. Eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi. Iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi. Ya. Entuk gelare wujute bumi, ditanduri jagung lan pari, diunduh dimasak dadi nasi, didahar iso mareki awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati, anggone padha golek rejeki muga-muga amberkahi amin Allahumma amin. Tak dongakno sing diutang ndang iso nglunasi. Amin. Sing lara gek ndang mari. Amin. Sing joko sing prawan gek ndang ngerabi. Amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mau mati. Gek ndang kaji. Amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean dongane Joko ndang rabi berarti buri dagangan. Masaku. Gak baik dang, angger kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lo. Ora apa-apa, bojone paket aku entek.
Mas aku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. mudal piwulang. Dalang mudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden. Sinden. Ayu. Wis ngono. Ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Kersane Pak Artis Haji Kastur. tepuk tangan. Kagem Mbak Lintang Kairo. Masya Allah. Tepuk tanganmu sih khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepoti ya. Oh nyemangake Sepoti sing selindro ta, sing selindro ta. Oke, Ya ya, monggo ayo. Hei. Oke, bro. Dalu nak lintang. Wilujeng dalu ugi. Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayu nih orang jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Yo Mas. rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong Lah sak desa iya, piye berarti? kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neng. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan. Lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk Nganjuk. ibu. Nganjuk. Lho wong sak Oh, kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhani yo. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Yezal. Oh iya. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek ketemu Mbak Lintangi seneng tenan. Lah ngopo aku Kiai. ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Kenane? Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng mesti aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Iya enek wedhus, ya. Enek kirik, ya. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. ora Piye apa-apa. Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku sik Kok iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, dalang Nggih, leres. hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso rada? Lho, lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemegus Lho, lah. lho, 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 lho. Dileleng ngono kuwi. Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi? Mbok kira Iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Pertanyaan aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kulone tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Lah. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih.
Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Keloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ah, ah. Raben. Tenan. iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lho nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping telu rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. sah secara agama dan negara. Ya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel nggih tiyang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiyang niki jane? Oh, kandhane aku imbah, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam, salam, salam. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek Tumplek tek meringking. ngumpul nggih. dadi siji ya, Nok Iya, ya. betul sekali. Didongake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. pinepihna saking segala rupita, banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Ning nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini Iya, live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 sudah 8 sudah Eh, 6. Kowe ngitung tenan eh, ora? eh, Kowe ngitung tenan ora Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perhitung neh. Mosok dalang kok ngitung Lah mula kowe percaya ora wis to? Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang, kuncoro. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Apa? Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi juga Akbar Salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luwih kok iki. Ki dalam Alah, gareng penonton jajak. orang ngene iki, Mas. Malah Lah, bludak piye? kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Rintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang? Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintok aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. Dwi nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa buat kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dara? Wah, sik. Adik Namanya Re. namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin Untuk ya rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nak, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah, lah kok coba mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Rasa sok paham dhewe saiki aja saiki iya. aja. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request Iya. ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa Nak? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuninge ya. Oh, ngersake ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, wau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku Iki lho. mau ya ana pambutan burobah iki. Robah apa? Ibu? Rombongan gibah.
Yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Oke, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji Nyubade iki nyuwun caping gunung. Gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud timong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujute mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? apa Nadian jare? wujute Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Wah. Peksi iki manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine ya lah kok Eh, Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, Walaupun seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis, Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC Oh hari ya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng Dalu dan Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno beliau juga hadir berkon- toh, Mas Karno? Komplit, nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karni Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya kan? yuk, Mas Karno ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis tur merak ati. Artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus, Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Paham lah aku lulusan sastra. halus, manis dan mempesona. Mempesona, kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus Saingkan kula wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah, Aku kok, Dek. Jas lulusan Isi ya. oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus golek isi podang jenar. goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenari kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan Hmm. jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu Widodo wilis jenenge Ya wilis. pakdeku. Wilis ki
Wilis ki Hijau. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo Wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Heeh. Abang nyabrit. Iya. Nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku go. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Ibu nyapa mingkur rijane nyapa. Oh nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Ibu bunga ing an kaluyuran anggole sing tak sayang mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi mani manien nganti liya kang nyayang liang tak sawang mencok ing ngepang kekencangan terindik saka katuan sarwi ngoce dewe ingat Jadi khas Tulungagungan. Ya. Tak sawang kata
Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. No, yo sak piring. Sing karep iki Maksudku sing dikarep beragam, Mas. sing dikarepke maneka warna ku ya kejaba ana rawon mau ya ana iya. Asem-asem. terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor, Sate. bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok to aku karo nek kuwi mang. Lah iya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang, Nggih. niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjat nggih menika Mbah Kastur. Nggih. Yes, jenengan satu kali lagi sesideman. Oh nggih. Nah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarengan Nggih, juga Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan. Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Ah, Oh, niku. nggih. Terus. Heeh. Terus tresno sesideman. Oke. Luwe becik patenono timbang perpisahan meridia kang sulistya tari wangi samudana marang pulau warga garwalan praputra liwat pincaning alis semua tandur anglandang rasane ngatiku senadyan wis lingsir yosmaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka animbrong jiwa ragaku kok kurang kehormatan membrong rupa karo Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. urip ana kota gedhe kawita tukane apa di sini kabeh apa-apa wae senadyan sesideman
Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwanda. Leres saking Blitar. Blitar. Sisi Deman. Disambi karo sinden-sinden Astabrata ya, Mas Luar Gareng. biasa gandeng menika ya moh kalah saya dasare sindene Astabrata ya nom kabeh Amin. menik-menik cilik-cilik ayu upama Mbak Lintang Kairo niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi Stroberi. seneng tetulung suka memberi Weh. piyayine cantik seneng tetulung suka Memberi Kandhane, stroberi. Terus upama. klerek sisahipun paling asma sinten nok Nak, Nggih, kelas Sinta. wah nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan kok rambutan? ramah lembut dan penuh perhatian.